wong tuwa. Kepiye. Duwe kekarepan apa? Iki ngono. Wis melanggar aturan. Wong tuwa iki ya apike nemah wae. Lah kok nganti tekan kene iki perlu apa? Ngene. Aduh. Aku iki ya wis tuwa to, Buta. Kepiye? Wis sepuh. Lah aku nyedhak aku iki arep diarepake. Ibarat iki ngono aku iki wis alot daginge, ya atos balunge. Atos balunge. Iya. Ibarate aku iki wis kerek balunge. Dagingku ya rapate ana. Lah kowe iki nyedhak aku iki arep dikapake to, Buta. Weh, ladalah. Iya. Babar pisan ra nyangka iki dina aku kepethuk jalma menungso ana ing kene iki. Delalah. Sing tak apasi sing tak hadepi iki jebulane. Wis sepo ngono. Bener banget. Iya. Aku ora peduli sepuh tuwa enom. Aku iki ngono wis lesu wetengku. Kowe ape njaluk tulung sapa adoh saka papan kene iki? Adoh saka saka keramian adoh saka desa adoh. Iki ngono wis dadi mangsaku. Buta. Piye? Sadurunge aku mbok pangan iki aku kepengin ngerti sapa jenengmu. Aku jenengku sapa? Mangertenono ya. Aku kang diarani Buta Gendolo. Buta Gendolo. Iya. Wis tak delokno ngene wae. Iki ngono aku iki ngono netepi ana ing kene iki sak perlune aku iki arep ramban. Lah delalah iki ngono kok kepethuk marang awakmu ya aku kudune njaluk pertolongan karo kancaku. Sapa? Bagong. Rene Gong. Bagong. Buta betul Bagong. Ni canggih. Bagong. Kepiye ni? Aku iki wis banget pusingku. Aku tekan kene iki sak pelune arep lamban, Gong. Delalah iki ngono nalah papasan karo ngenekan iki. Dalam batinku yang gembira ya wedi ya ora. Tapi nek disawang kaya ngono pating pringis untune, ya aku rodok-rodok kurang kepenak, Gong. Kepiye? Sik. Tok Buta. Kepiye? Kowe aja melu-melu. Lho. Aku aja melu-melu. Ya, aja melu-melu. Emange kenapa to, Buta? Ngerti nono. Wetengku lesu, iki dina kudune aku mangan. Barang aku tekan kene papasan karo sing jenenge sapa mau. Ya kenalke aku iki Nyicange. Iya. Nyicange. Kong. Kepiye to, Buta? Iki ngono dudu urusanmu. Yen kowe kepengin slamet uripmu ora pecat nyawamu saka ragamu, alwung kowe bali saka papan panggonan kene lan bali yo kono bali ngger. Sik ta. Cangkemmu lambemu ku meneng wae. Nyicange, kepiye Bagong? Apike ngene Nyicange? Nyicange bali dhisik. Ya aku tak bali, Gong. Mundur Nyicange. Kurang ajar kowe. Ganggu kesenengane Buta. Ora ngerti sapa jenengku, ya ora ngerti sapa aku. Ngene. Buta. Ya.
sadurunge kowe maku mau iki mau wis tak tamatke saka kadohan. Dalam batinku iku ngono bentuke ya aneh. Cara disawang yang medeni bocah. Tapi nenek aku babar pisan gak wedi. Yo butuh. Ladala. Bagong, kepiye? Aku ngerti jenengmu lagi iki papasan karo jeneng ngiseng jenenge Bambang Bagong. Jarine aku krungu kabar sing jenenge Bambang Bagong saka dusun Karang Kadempel. Mula saka iku iki dina ora sengaja papasan ana ing papan kene. Ya iki aku yo tayang perdana Buta Gentolo musuh Bagong. Ya iya. Buta Gentolo. Piye? Seta. Yen kowe tayang perdana ngadepi Bagong, Ya, disawang dhisik Bagong bentuke kaya iki. kepiye, Gong? Pawujudane Bagong bagus ta ora? Adalah. Yen bagus-bagus aku, kereng-kereng aku, sangar-sangar aku. Ya jaduk-jaduk aku. Lah kebuburung kabeh to buta. Ya, kowe ora ngerti sing jenenge Buta Gentolo. Tanganku tak kepatke Gunung Jungkur. Wah, Gong, Kepiye? kowe wis ngganggu menu makan siangku. Iki mau ki dina iki wektu aku arep mangan nyidange. Mergo wetengku wis lesu. Ladala. Babar pisan ranyono rangira. Kowe bakal ngganggu. Yen ngono, kowe wis ngganggu dadi kesenenganku. Kowe kudu dadi ijole. Berarti aku arep mbok pangan. Ya, kowe wis ganggu makan siangku kok. Yen kowe kowe kudune dadi jole nyidange. Mengko dhisik Kepiye? Buta Gentolo. Kepiye kok? Emangnya kowe gak ngerti sapa aku? Bambang Bagong. Wis banget jenengku tersohor lho. Akeh buta sing tak kalahke. Apa kowe gak wedi? Weh. Buta kok wedi. Ya babar pisan ora wedi kok. Ya, ini kok. Kanggo nguji kesektenmu sing jarine jaduk kok. Yen kowe iso ngalahke aku, weh. Tak anggap jaduk tenan. Ya, Kong. Yen ngono tampan ana ajiku. Iya, semprong bolong buntu alu. Yo.